Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya dan Aris. Hari ini mau ngajak jalan-jalan hari ning plaza guys. Sekali-sekali wong ngajak refreshing anakku yo pengen roh njobo yo guys yo. Iki ape takjak ning pasar Cepu Plaza kono. Karo memenuhi permintaan dari Mbak E yang ada di Singapura ya. Mbak E Kebumen. Iki kongkon nukokno apa nek ngarani? Katok. Ya Allah le kemang untung ngono mang. Apa jenenge? Kasur. Anu rapi kan. Tuku spray. Lho kok rong tak meteri ris sprayne. Tuku spray iki make duwe gedenen ukurane spray mbah pira ki tak meterane nganggo rapiah. Oke, bola diawali dengan 1 2 3 4 glowing. Ndelok. Kemang apa ra sikatan apa piye untung kan ya Allah. Napi? Oke ya guys, kita berangkat ke plaza ya. Aku tak meteri kasore sik, kasore mang ukurane pira engko nek kadung tok kono ndang salah. Oke, terima kasih. Oke guys. Weh, anak nganten. Ayo. Anu, jo karek jo sawan, Pak Sewa. Halo. Oke guys, kita jalan-jalan anu Pak Bencar guys. Anu ngajak dolan hari ning Cepu, hari rata roh plaza ya ya. Jane ngono ya duwe sepeda motor dhewe aku wedi. Ora wani. Iki numpak Bencar iki sayang. Nah, iki Mas Aris lho. Ape roh plaza. Engko tuku apa ning kana? Bakso aku lho. Breng kono. Oke, numpak Bencar guys. Tok plaza. Paling yo ndelok-ndelok sak jam. Engko nek pake muter-muter nek temok ya tak tumpaki nek mulai. Aku tak ndelok-ndelok pasar sih. Oke guys, wis ape meh lo berapa iki? Oke Riz, ese dah ngombe Riz. Mbak Romo toko onderdil didul sampai anggur ning kono. Gue ndi Res? Kene lho Res. Ayo Res. Wah, bakule tepas-tepas cari angin. Rasa bonita-bonitanan sing penting spray kena nggo telamak kasur. Lho aku nang kono ayu ora lho. Ya mana super glowing to, Mbak. Ya ketok manis e. Iya. Ya bayeme lemu-lemu ya, Mbak. Ayeme nek lagi ketemu ngene iki ya ning pasar plaza. Oke, bolo. Jualan libur. Libur aku bar icir, nggone dhewe mang icir. Mbak ukurane piro, Mbak? 180. Aku nggawa meteran, Mbak. Ambe bodo katros utoh. Iki kasure ndingi anyar. Tapi kok sik Wis ketara nek kagak. Aku gak duwe meteran ning omah. Lah tukang kasure iki aku kei mbok pira le? Mesti rapiah sing digawa. Yo. Dawane ngene 2 meter to wedhuse sing nyasrak rono ki. Wedhus iki piye lho kok nganggo wedhus barang. Lah. Kok multifungsi untune. Iki lho. 2 meter musuh pira? Berarti bayang gede 2 meter. Kasure ki cilik. Aku bonita me duwe Mbak liyane kene. 2 meter ya panggah. Jajal lho. Sing dawa kowe njungok le, njungok ngisor sere. Kene lho. Oke, bolo iki wis anu.
Nggih. Klo Mbak sapa jenenge ki sapa kiose Mbak sapa? Mbak Bunga. Klo jenenge kiose Mbak Bunga wange glowinge kaya ngene ae. Pasar Plaza Oh. alamat ya jangan lupa. Jangan lupa ya di tap-tap layarnya. Betul. Wis meterane ku lho dipadakno kok. Njungok le, gak nek kursi ya Mbak kalau nek di kursi. Sekali-sekali ndelok cepule aja ndelok ning sawah ae mbek ning Pasar Merah. Lho ge. Adune krungu mak. Pak. Aku ape golek telamak kasur. Lah iki ala brengose wis sak kebo ngono kok koso. Kosik. Tomak namang rene nggawa kerupuk telo laris yo. Walah lah iya kuwi sing ra tahan. Piye Mbah piye sampean cangkemku? Iki anu Mak, iki nek dawane 2 meter, iki kan. Kuwi iki anu ndeke ngono lho. Oh, iki kan nek telu iki 120. Heeh. 120 berarti ambekan iki 30 150. 80-an. Iya lah. Lah bener omongane Bonita kuwi. Yo apik iki lho, Mak. Bonita wis duwe liyane kene Klo. lho. Apa? Sing regane pira sing kuwi nya? Halus 120. Ora sing biasa ae aja sing larang-larang tak antemi. Aku sing larang wis duwe, Mbak. Sing harga miring ae engko karo tuku liyanya ngono. Kok nek hargane miring iki biasane ukurane tidak sesuai. Pas. Engko pas mbok adel-adel ora. Lah sing iki. Nek bonita 100 wis gak apa-apa kan. Lho kok sudah aku engko karo golek katok barang. Nanti kan emang aku dadi video kok. Guys, jangan lupa kalau ke plaza mampir ning tokone Mbak Sopo. Mbak Bunga Iya. Losaria apa bunga tok? Bunga Citra Bunga Lestari. mawar indah. Oke, bola iki wis tekan ning tokone Bu ya. Aku wis golek apa Spray sing bonita. aku Apa duwene iki? yo anu sing kuwi ra cangkeme nguri nek karete niku ya Mbak sing dilebokno ning kasur. Pinggir tok kok cangkem iki. Ini lho pojokan-pojokan. Iya. Aku mang wis duwe loro, Mbak. Gedenen soalnya kasure cilik. Iki 120. Sing kalau Iki 100 beda, nek mas 120. Iki lho apik. bonita ae kok. Ya wis bonita iki. Iki 110. rupane apa? Warnane akeh lho. Ndi maknya glowing meng. Kelondoku ning kene. Aku lho ndelok Aku wis duwe, Mbak, sing warna. Anune ya maknya glowing. Iya. TikToke yo yo. Wong iki Mbak, gue iki lho dodol lontong pecel. Lontong pecel aku cara mono iki gelem rene nggawa kerupuk pecel Lah, sambil lah, teloknya lah, atau lah, payu. lah, Tapi lah. aku ora wani numpak motor juk urung kendel. Besok numpak sepeda no. Kuwi mbok rega pira? Bonita 6. Walah kuwi Ora nek 100. bolongi, rasa rewel aku karo njaluk kathok. Le kathok piye le? Klo kempolan kaya jenenge anakku aja ireng terus acah kok. Nomre. Mbah nomere usose gedhe. Sukses ta wetenge. Kulo ngene iki lho, Mbak. Wis ndang rono njungokne sayang. Wis ndang kono. Ate tulisane tak pateni piye? Apaan? Iki anu kan dengenane sing FBP kuwi le, Mbak. Sing tak FYP. rewani, tak pateni. Lagune ngono. Lahire capelem nggo ae digawa wong kek kok bocah kok. Kowe manut aku apa ora nek ra manut tak tutuk. Lho, kuwi sing gedhi lho, Mbak anakku. 38. Kurang ki pake iki, ukurane usose gedhe kok. Ya. Sing kempolan iki duwe gak duwe, Mbak? Sing sak mumbrung ngono. Duwe ini tak cukup. Kosek to. Anakku apa rabi ngono? Lho, nyah kowe dodol apokat barang ah? Oke. Katheke juga ah. Sik ambekan sik. Ibu abu, nduk klo bukakna salah siji. Memang kan nomornya 41, kita ke 643. Ya, oke bolo kuwi ae bolo. Apik iki. Tapi rupane ada yang coklat, ada yang abu-abu ya, Mbak. Hitam 3 warna. Aja wis irenge prei, sok bodo ae Wah, tak ya. ireng wis. Kulo sing kuwi delokno neh lho. Oke, Kuwi rega pironan sajake? Jangan lupa ya kalau Jangan lupa ya kalau datang di plaza, singgahlah di tokone Mbak Bunga Lestari apa Bunga Citra Lestari ya. Ya, Oke, jangan bolo. lupa ya. Wis engko bolone tak ndari kabeh. Oke, kalau ke plaza mampir di tokoku. Mbak ketoke kok cakepan sing kuwi ya Mbak kuning ya, ketoke cerah lho. Ya. Ini abu-abu kok kaya mboke. Wis kuwi ae Mbak sing kuning.
Terus sing ngene gerangane mang ndi? Kuwi dirego piro, Ce? 120. Alah apa kok 120 wong Lah kuwi benike biyen siji 10. Lah. Aja nek 120 gak wani sing cilik pira pake kemeng. Benike Songo siji lima. 10.000. Lah. Bahane sing apik, Mak. Engko sampe nek gak apik Bocah lemu. Kok larang ning cepu yo malah yo. Kayak sing gak kempal gelem sing murah. Mah wong wis njaluk kuwi kok Lah iki sak. wong biasane oleh 90-an kok langsung digenjot 120 Kak. 10 sing ndi, Make? Yo ngene iki le. Wong kalau gede 4 Wis kaosem Elo enek mereke. wis kaose bukakno pira kuwi ndelok. kaose 55, Mak. Malah naik daun bar 45 50. Owner Cik Wis Pina. 50 XXL. Iki lho, jos Iki gandeng. kanggo make dodol ya. Iya. Ya kaya sing digo Mak. Yo, apik warnane cewek. Ya wis gedhe sik lah. Mak telu. Lah kaos iki akeh mbak ning mahe. Wis akeh. Kok pamer ngono ora? Kanggo dodol. Ya, yo Mak wis bayaran lah sampean iki. Sepi mbak rontokan. Anu YouTube iki gak ora koyo Sampeyan yo biasa. para mak demis to. Alah kok Kebrakan aja opo. njaluk-njaluk mbak gak penak. Maksudnya warah njaluk warah. Wis kuwi aja rega sakmono lho aku mon sakmono kok. Lah terus nomere Gudi terus sing alus ki delok benike sitok 10.000. Lah benik kok 10.000 ki sing 5.000 Lah ngene iki kaya sapa? permen iki. Rasane Iki manis. 90-an gak tok. Ora. Katoke loro. Tok iki. Kepake cilik mang. Iki delok kodene iki delok. Oh iya kok tak rono sik ya ndak lungguh sik. Sik le ya. Sik tak. Heh? Ya oke. TM yo. Lah yo. Iki anu ngene lho Bu, iki ngenyang 90-an iki ambek iki. Iki Pak iki anakku lanang sing cilik ndi sing pake? Sing pak iki. Mbak sing celana rega 35 sing ndi Mbak katok ngono ki. Aku Sampean, dipeseni wong. Sampean. Dipeseni. Wedok. Gak lanang kelanang ini ki. Emang bonita 1, celana 1, kaos 1. 250. Mah. Bos. Korting aku mau nek gak dikorting 10.000. Dadi 140 ya. 200. Iya 240. Ki 35 gak entuk. Ya Allah. 40 wis, bolo wis nemen iki. Wis kowe Pak sing cecok. cilik mi. Kuwi ae kok. Super jumbo gegeden sak Mah blok. 40 kuwi wis genep. Gusti Allah iki manuke sida ceblok tenan iki. Yen liwat aku kelingan. Jel, Mbak. Beda, Mbak, kaos murah-murah kuwi, Mbak, lerek-lerek ndak tuku. Kuwi dadahi aja kok titipan malah. 45 apa 40? Wis dadi ora usah rewel. Lho, dinyang 40 kon nglebokno pisan wis. Iki kayak plastik, Dek, Umi. Oke bolo kita sudah saya sudah beli bonita 1 terus katoke Mas Ari 1 Pak Nyak yo tak tukokno guys aku pakai 1 kaos oke dan dihitung kayak cek Oke, cek Bos. cek Loh Mas kok pagi-pagi udah minum terus ta Apa nih, Mak? Hah empun kok golek katok sandale duwe lah kowe nek jagongan karo Pak Jiono iki kowe iki kok Kon tuku bubuk kok. walah bubuk ndek kiriman bubuk-bubuk kecek utah kalau kemasan kok anu iya lha ki mang pacaran nek ndi Pak Mah. Kowe iki tak kei mawar terus kowe ora tau nukoni aku lah mbok kon nukoni apa uyah yo duwe sambel aku dodol dhewe bubuk kiriman ndek niku Rembang ijek pentil nggo mentil Mabune gelem metu ngene mangki ya alhamdulillah Pak